Pak Bos. Iki sakjane strengi wayah njaluk ganti iki. Iki metek-metek Pak Bos. Karo rollre. Karo rollre sudah peyang. Wis ora bunder meneh iki. Oh, wis peyang iki. Ih, sudah peyang. Iki sakjane njaluk ganti. Wih, karo sil kae lho. Sil krek AC ku yo njaluk ganti bocor. Karo sil pul iki Pak Bos. Apa ora tau di servis to Pak Bos iki Pak Bos. Karo filter iki. Iki njaluk ganti Pak Bos. Nek ganti setreng karo rollre 185. Terus iki filter udarane 45. Nek sile kae 20.000. Nek sile kene iki sekitare siji ning rusak piro sijine ya 15.000-an. Pripun digantos napa mboten? Nek mboten digantos nggih mung kula resiki sedaya. Nek sing apik nggih digantos, nek nyuwun jos mleh ngoten. Iki regete nganten-nganten iki ngkir ketenku. Nanti ngetel nggih. Nek sil kerase kedah ganti niku mungkin ndak oli ndak telas. Nggih, ngoten iki Pak Bos. Kula tenggo jawabanipun.